piye? Begagahku ke Kamban ki lho. Ki lho ke Kamban. Wis meneng wae iki ayo rene. Karo bawa. Ya. Sinawang tanbo sedih. Wis ketok. Apa yang digendong? Ya kuwi pengen gendong, aku medhok kowe gendongan genti. Walah, Gendongan genti lho. Ayo tak gendong. Nyawang wonga yu leman. Sing mburi ngantek-ngantek iki cek mesake. Korsine enak apa ora to Mas golek Kersane kursi sing to wingking Mas. boten pirsa, Nah. sampeyan kersane nanggap piyambak. Oh ngono ya.